Ros-ros umbar lindu bumi gunjing gumaluduk guntur ketuk jagat wis kuncatan adil donya wis bubrah langkrah jagat iki wis kelangan kabecikan kono kene kebak dursila akeh wong cidra Rodha muntap lireke netap duka yayah sini pijojo bang mawinga winga wengis kumejot padoning hati durung percaya rasaning atiku yen aku durung nyumurupi pakartine renuka ibuku yen mung jare Rama Begawan Risanggeni durung bisa mantepke rasane Jamodagni jajal Jamodagni tak pengin weruh secara pribadi
hangu jiwat maweh rasa ping hati tatulunga raga Wong ayu renuka kaya-kaya jagat iki tanpa timbang katresnanipun Kakang marang Yayi Renuka mula rasaku kumrangsang kempengin lan kumacelu daya-daya saben dina mung tansah ketemu adu memanis sing ulat kang kataman as mara samira nyirnake lukrah lan lesu yuk tutupna wong ayu ngilang kera sokang samar tresnaku sundul wiyati Yayi Renuka wektu kang musuhe wis ora kena denetung cacahe nggonku sapatemon kelawan sira wong ayu Renuka mula kang saka iku ayo lelumban warih madu kekosok kang sari-sari sirnakno rasa pangrasa kang ora kepenak awit ning kene sing ana mung aku kelawan Siadi layak bapa risanggeni wis ora duwe rasa pangapura maneh marang Renuka ibuku jebulane kaya ngono pakartine Sentana Maespati lakon tak jangkah ilang nyawamu ayo tak pondong nyemot Yayi tomotakni prajurit jumangkau
redo mawur mangawur-wuran tengarane ngajurit gong maguru gongso tetekaya butula para panjriting turangga hesti miwang dwaja kang kekitir ora kata ingkang dwaja dwaja layu sebit sapa iki ana pawongan kok demit rambute brintik tambuh marang aku Dama Dagni wah kowe anake Renuka ya pancene kaya mangkono dina sak mengko kowe ngakonana yen to kowe kuwi anake wong wedok ingkang jejembri jagat wong wedok sing mlorot kembene aku andhane Adipati Citrarata jenengku Lingga Garda ya kene kowe wanuh-wani gendhak sikara marang sesembahanku dina sak mengko sesembahanmu kon maju mrene tak ngene giateng ndase wani bergonjak marang ibuku Renuka ora kok jenenge bergonjak pancen padha senenge pancen padha geleme ibumu ki pancen wong reget mula kowe ora usah melu-melu mbelani digaya ngopo lan kepriye hae sing lairake Dama Dagni ora keduka minggat pecah diasmu dina iki edan ngemping loro genjah pati merangi tata grajamu lena kaprayitnan lair kelawan batin ketandangan dening Lingga Garda tebya dadamu melengsat igamu kelakon loncat nyawamu dina iki Dama Dagni oh Hitian
uga minggat sabalung. Yetno As. Menungso kurang tata ninggal marang tata krama wani ngajar kelawan Nayaka negara Maespati. Ayo ora usah melu celeng boloten kebo latengen. Kowe prajurite Nayaka Maespati sing wani mbregunjak ibuku. Mbah ora edep ora ngalih kelakon tak lokke sak dosamu. Cobanen. bareng mati tak wujuti setiaku jroning ati yen mati baliwang aku awit sun labuh
bangsa hanjrah arum asma reki alam dadi saksi son prawira tama Hi. Ah. Ah. Ah.
1000 bareng maju, 100 bareng ambrus. Urung etok irunge Citrarata sing bergunjak ibuku Ki Jamodagni. Candak tangane Jamodagni kelakon drendhok pengamun-amun. Endi liyane? Simbo, oh. Pirang-pirang ukara sing arep tak ucapke ning ngarepmu kabeh mau mung mandheg sesak ana ing guluku. Ilatku kaku merga kowe mbokku. Kenang opo? Kenang apa kodrate pangeran aku mbok kon nyekseni tumindakku sing kaya ngono? Apa lupute bapak? Apa dosane anak-anakmu? Kowe mentala gawe lelakon sing gawe regeting pertapan Jatisrana, mbok. Jamodagni, aku rumangsa wis ora kaya dadi menungso. Tumindakku sisip keseluruh dalan buntu. Kawanitanku kebuntel nafsu. Ibumu wis letih jejemberi jagat nang. Rasaku wis mati. Ragaku ajur, kawanitanku wis rojah-rajeh. Mbokmu mung dadi wong ingkang keli ing kekalen. Jamodagni, ora ana panebus sing dedosan kejaba mung patiku. Aku wis krungu kabar yen to aku bakal dipidana pati sing mateni anakku lanang sing tau tak gembel 9 sasi. Aja ndak nganggo tido-tido yo nang. Gage aku patenono. Ora. Oh. Aku iki menungso dudu kewan. Pirang-pirang lelakon pahit getir kabeh padha disandang lan dilakoni. Renuka ibuku, kowe mertobato elinga marang dalaning bebener. Mbok menawa isih ana ungup-ungup dalaning pangapura, pasrahno
pasrahno kabeh uripmu menyang sing nata jagat iki. Yo, aku bisa nindakake pamratobat lahir kelawan batin. Nanging aku dokno luwih dhisik Jomodagni. Aku tak wiwit sesuci diri supaya ketrima sing dadi panembahe simbokmu Yoli. Dewi Renuka rewa arsa sesuci jejamas ing tlaga Madirda. Ing tata gelar Sang Dewi Arsa mertobat mring Hyang Agung. Nanging sejatine amung golek lenane putrane nenggih Risang Jomodagni. Wus pantok pepuntoning tekad tinimbang rereget jagat angur boyo tekeng lampus kawusa kocap. Dupi wuninga ingkang putra Kirang Prayetna. Sang Dewi sigra ngunus patrem seblak kang pusaka keris jinajohake butul walikat. Pecah Sang Dewi kumambang ing toya. Mbok, wis rampung apa durung lehmu sesuci kok suwe men? Simbok Renuka wis rampung apa durung lehmu jejamas ana ing Kali Madirda? Simbok! Kowe aja mati, kowe uripa.
kaya sinambring gelap jagate sang Jamadagni. Remuk rempu tatas rontang ranting kambah ing yoga kaprawasing kinggin. Ingkang minangka dadi lantaranging gesangira sang Jamadagni wis atinggal donya. Nglimpe sang putra kinasih gilang-gilang kuwandane kutah ludira meles kang ludira kawang-wang anelesi sarira sakujur. Kawelas arsa sang Dewi Renuka ing pangrasa dadya sumber papa tutu ing jember. Mendong ireng sinela tatit miwah ocehing bence manuk kolik amethuk layon. Kaya-kaya saking katebian ana swara kenthongan pring ingkang uluk-uluk munyaku menclang kaya hambedah bedhao jantunge sang Jamadagni. Ora ngira kowe nglimpe aku suduk sarira. Kaya ngene dadine lakon. Kowe mati tenan Simba. Kowe tiga ninggal aku. Bapa risanggeni iki piye Simba mati tenan Bapa. Oh. Simba mati Bapa. Semangkahang terus-terus sumbar lindu bumi gunjing gumaluduk guntur ketuk jagat wis kuncatan adil donya wis bubrah langkrah. Jagat iki wis kelangan kabecikan kono kene kebak dursila akeh wong cidra. Wong tuaku dhewe ya ngono. Bapakku pendhita sing ra gelem nampa kanyatan ibuku Renuka jarak marang Susila. Wong Maespati ya ngono. Ra jejeg kasatriyane ngrusak pagrayu nyures Tursijo. Para satriya-satriya Maespati padha picek matane. Diwas uripku sak wutuhe tak udhokke kanggo mulyaning bebrayan gedhe. Jebul tinemune muspra kaya wong sarah bau. Wong urip ora golek dalan padhang ning malah padha gedhekke maksiat. Aku wis ora sudi awor menungso. Aku moh dadi satriya. Aku kang bakal ngrangsang jagat. Aku dudu Jamadagni, ning aku Rama Barga.
gunjang ganjing langit kelap-kelap katon lereken canging alis Risang maweh keandrung sabarang kadulu sabarang kadulu wukir moyak mayik saking tias baliwur sisan gawe lak bubrai jagatku wong Maespati yo melu dosa tumrap lakon iki titenono sapa wae sing klebu golongane priyayi sapa wae sing klebu penggedhe lan jenenge ana radene Pethuk Rama Barga lak wadung dasmu pecah. Apa jenengmu? Aku Adipati Citrarata ya Raden Citrarata. Nganggo Raden. Kowe priyayi Maespati. Ya aku Nayaka Maespati, aku penggedhe Maespati. Mutiar. Iki sapa iki? Ana menungsa gedhe dhuwur nggawa wujude wadung. Jamodagni Rama Barga, kowe sapa? Aku Raden Setya Asmara. Ana radene kowe satriya. Aku satriya. Mutiar. Raden Akbar Syahalam. Lah nek iki ora wani aku. Nek iki suci. Ora nate dolanan wong wedok. Sapa nguri kuwi? Lambine kok kaya pemain jaranan. Sene ngarep bojomu iki. Mboten bojo kula. Lah sene ngarepmu ki sapa? Bojo kula teng griya. Sene ngarepmu gendhakan kula. Mutiar. Sapa iki? Deni operator. Kowe arep budal ning ndi macak mlipit karaoke ning guyangan Mutiar. Hey, wes. Arek gawa wis.
praginjang pak pong bu bolang di negara wong kali codhe ngetan iline ti tahu lho ngger Bargawa mandeka luwih dhisik yen ora ulun cupet mesti wae iki mengko bakale sangsaya ngombro-ombro ora wurunga jagat iki mengko mesti bakale giduh merga saka pangamuke Bargawa kowe dewa Narada ya pancen bener kena ngopo kuwi dadak ngendhek lekase Rama Bargawa ngene ya Pripalungguhan iki pancen bener sing dadi sumbere pasulayan kuwi mung werna papat siji bondo loro wanita telu kawasesan angka papat panguwasa mula yen menungsa kuwi wis bangkit nyingkirke rubeda wijining pasulayan yekti bakal lumintir nugrahane manggon ana jagate keluhuran kuwi nek kowe gelem Jamadagni ya mung kuciwane aku wegah uripku tak sengaja kaya mangkene aku emoh awor menungsa sing pakartine kaya kewan luwih becik Bargawa urip ana alas awor karo satu wana luwih becik tinimbang awor menungsa nanging patrape kaya kewan nanging sediamu sing kaya mangkono kabeh kuwi mau kleru Bargawa kleruku mapan ana ngendi ngene ya Bargawa sing nyidra resmi kelawan ibumu kuwi mung sajuga ya kuwi Dipati Citrarata nanging sak pethuke menungsa ndok pateni sing ora ana sambung rapet gandeng cenenge kelawan perkara iki kabeh melu dadi korban kagepok kelawan wadungmu apa kowe ora kecilik lamun besok ketanggor kelawan sawijine menungsa ingkang sembodo malik jagatmu Bargawa tiwas kebeneran lamun ana satriya sing kuwawa nguntapke nyawaku lamun ana satriya sing sembodo nyampurnake sing dadi uripku malah aku seneng malah aku bungah ya titenana mbuh ana jaman kapan bakal kelakone yen ana satriya sing kecondokan Bathara Wisnu kowe kudu ati-ati Bargawa ing atase lunga mak klipat iwadene ucape Bathara Narada sing pungkasan gawe prindinge wuluku ya tak enteni nganti jaman kapan wae endi menungso titis Wisnu Lising Kandha pringkesing carita jaman Maespati wis lumaku tebih Ratu Maespati Prabu Hiryawadi wis murut marang Kasedan Jati putranira Prabu Hiryawadi akekasih Prabu Sri Arjuna Sasrabau ingkang jumeneng Nalendra lumereke wanci pepatihira Sri Arjuna Sasra ingkang kekasih Bambang Sumantri wis gugur awit lumawan tanding ratu ngalengka Prabu Rahwana-raja sagugure Patih Maespati nenggih Bambang Sumantri Patih Kartanadi ingkang anyulihi kelungguhan patih nanging senadyan pepatih Maespati wis ana kang anglenggahi paramdene Sri Arjuna Sasra kedlarung anggenipun anandang kingkin awit tinilar Bambang Sumantri patihira kang dahaden tresnani
selatan ngawruhi kang bekane tanpa sangkan saneja mangkah yang batari Saraswati sayekti endayani mangkari sayoga Yayi Kartonadi ana parigawe apa kumembeng Waspanira aduh sinuwun lepat diagung pangaksama paduka Kanjeng Sinuwun estunipun waleh-waleh menapa sampun sawetawis dangu kula kepengin munjuk atur ing ngarsa paduka Sinuwun Sang Aprabu tanasanes kejawi muhung kawontenanipun raos kula ingkang tansah melang-melang kados nilar jejabang maksih abang wonten tepining dalumbang sinuwun setunggaling hari maleming sukra manca warna kula nyupena negari Maespati kadi keblabaking toya bena sinuwun Harithaning satriya linuwih kang maradi mring kautaman tan pegat mring pangestine sanget mboten nginten mbok bilih Maespati kerawan paduka Paman Bargawa jagat menika sampun keberbegen dening kondang umandangipun Paman Bargawa aduh Paman anggen kula ngupaya paduka prasasat njajah desa Milangkori ingkang mekaten mbok inggih Paman kepareng nyupet semanten anggenipun paduka tansah damel pepejah monggo kula boyongi manjing wonten lebeting pura negari Maespati ngayomana gesang kula Paman wiwit saksedane ibuku Renuka aku wis wegah awor manungsa uripe Bargawa mung mapan ana tengahing alas manunggal kelawan satu wana aduh Paman keparenga paduka nyawiji dados ajuga mapan wonten negari Maespati mriki Paman aku ora gelem nyanding kamulyan aku ora gelem kawibawan aku wis sumpah moh cedhak karo satriya nadyan satriya mau isih sedulurku dhewe mergo jiwa satriya kuwi sejatine leleteking jagat panusmani jaji laknat batine lan ucape babar pisan ora tau gathuk ngerti yo saksedane Renuka ibuku sapa wae sing dadi satriya kuwi kabeh dadi mungsuhe Bargawa aduh Paman ingkang lepat menika leluhur-leluhur kula mila sumangga kula dherekaken manunggal wonten praja Maespati Paman
Kowe aja duwe panyokro bawa lamun aku gelem mawor karo kowe. Negaramu saiki wis ora tentrem. Tegese anggonmu nyekel negara iki durung kasil. Kowe ora bisa dadi ratu kang sejati. Mongko wong dadi ratu kuwi kudu duweni daya panguwasa kang gedhe. Yen ora kedunungan panguwasa gedhe ora bakal kuat menungso mau dadi ratu. Ning tak sawang kowe dadi ratu mung mburu butuhmu dhewe. Nyeneng-nyenengke kulawargamu. Kowe ketungkul lelangan karo bojomu sing cacah 802. Nganti negaramu diserang dosa muka. Senopatimu akeh sing padha mudhar klebu Sumantri ponakanku. Negaramu geger ning kowe malah seneng-seneng karo bojomu. Kowe ki ratu apa? Sinuwun. Kaya kilat hanenggih pusakane Sang Bargawa ingkang wujud Gandewa Kyai Bargawastra. Kyai Bargawastra hanempuh badane Sang Nata Maespati, mekar sarirane, pitung gunung gedene ngebaki jagat. Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa sara maruta pawana bana margana wala dalah dudu karepe dhewe bapa paman sing njaluk dipunjung karo anake lanang Bargawa. Aja to mong kowe yen aku wis mbledhos ngene iki jagat wae bisa tak gulung. Wong iki lahing sekaring bawana langgeng.
Hei Arjuna Sasra. Ulun Bathara Wisnu kang manitis ana jiwa lan ragamu. Tak kandhani ya. Sing jeneng Bargawa kae wong bingung. Uripe kebuntel nafsu, napsune nafsu amarah, atine dikuasani dening rasa ngigit-igit. Kebrongot dening pedhese lelakon. Nanging ora mbok ademi nganggo rasa kawicaksanan, nyatane bareng didumuk kekuranganmu, dituding salahmu kowe nesu. Banjur mbok tandingi kanthi cara adu karusan. Ngerti yo? Bargawa kae dudu tandingmu. Kae lagi diuja sing dadi kawengisane. Sapa wae wektu iki sing wani nantang karo Bargawa padha wae karo masrahke patine. Kepeksa penulun nuncat saka jiwa ragamu Arjuna Sasra. Arjuna Sasra. Aja dikira aku gumun karo kaprawiranmu. Kowe tak tibani Gandhewa Kyai Bargawastra malah dadi butaya. Yen kowe kuat nampani wadungku, cetha kowe ponakanku wong peng-pengan. Sang Bargawa nguncalke wadunge. Tan waspada Sang Arjuna Sasra ketaman wadung Kyai Parasu. Dadi lan patine gugur pecah ngadeg Sang Arjuna Sasra sigar dadi loro. Obong ora mikir
pada sembrono supaya datang Sudra. Jumegluk horeg gegirisi guruh guntur gumleger genjot gonjang ganjing ubenge jagat saya tuwa menangi jaman rebutan Raja Brana akeh wong kang padha kalimput melu-melu tumindak nista padha ra eling yen urip iku ora mung upaya Raja Brana nanging uga ngesti kamulyan ing tembe wingking. Apa to tandane? Ajaran suci disingkiri, kahanan ingkang nyata digawe sandiwara. Gendro ora mendho gawe cilakane wong liya. Watak jahat saya nekat mula akeh kawula sing padha keserakat. Merga para priyagung akehe padha ngaji pumpung. Nayaka padha numpuk bondo. Senopati padha wedi mati sing duwe pangkat ora kena nggih kiblat. Merga gegaran niat jahat golek nikmat sing tanpa ragat. Bandane rakyat digawa minggat ora iso mbedake endi sing apik endi sing jahat. Wong cilik dadi keserakat ora kuat nanggung abote brayat mula akeh bojo sing padha dipegat. Nayakane jaje laknat punggawane ndak nduk kaya wong ora niat. Wakile bangsat senopatine keparat ratune ela-elu ora duwe adeg-adeg sing kuat. Mula negarane kaya arep kiamat. Dadi pengarep ora gelem tombok. Weruh wong mlarat mripate mung mlerok ora gelem ndelok kawulane sing pating plorok. Uripe rekoso ora ana sing dimplok. Wong cilik mungkon mangan sego bosok. Ewadene sing duwe kuwasa isih mentala nampa saga. Uripe ngelongok golek bondo ngoyok. Ngawur waton ketok saben kutha duwe wong wedok. Ora nggugu wong alok saben dina dolanan bocah wedok nuruti wong ayu ngudangi ana anggrok. Nek dituruti mesti wae medhotke boyok. Manjing wanci gara-gara kadya tirta kencana perbawane. Gumantining dina, gumantining sasi miwah taun. Riwus nyepundhat lelakonira Sri Arjuna Sasra. Cures sejarahira negari Maespati. Cures sejarahe negara Maespati amung dumugi semanten. Parandene Risang Rama Bargawa maksih ngulandara ngubengi jagat kaping 7. Ing pundi ana satriya kang pepetingan jembar dadane Sekti Mandraguna yekti ing kono dadi mungsuhe Kawuwusa Kocap. Gumantining wanci nenggih ing mangke wis tumapak ing jaman negara Mantili Dirja. Negari Mantili Dirja nedeng adani swayembara hamentang wujudira Gandewa. Sang Prabu Janaka kagungan remaja putri asesilih Rekyan Sinta. Labet kasulistianing warni jagat tanpa timbang mahanani kathah ingkang sami nglamar kanthi srana hanglebeti wujuding sayembara.
niat langening kalangyan aglar pandamuncar ong tinon lerek kekonang surem sorotetan padang kasor lan pajaring purnameng kegono dasare mangsa katiga ing mbegegek ugek sadulita hemel-hemel lae ndara kula Rama Regawa kang sarta ndara kula Lesmana Widada sawetawis anggenipun lumaksana dumugi wonten ing papan priki keparenga kula cumadong dawuh Kang Abdi Semar Badranaya tut wuri lampah jengandika Gus Kyai Semar Badranaya kawruhan ana Kyai kiblat 4-5 pancer kaya-kaya kebrebegen marang sayembara kang digelar ana ing negara Mantiledirja. Iya kuwi sayembara mentang langkap. Sok sapa wae sing bisa mupu sayembara kang mapan ana ing kraton Mantiledirja bakal bisa mupu utawa mboyong putri ing negara Mantili ya kuwi Dewi Rekyan Sinta. Ngaten Gus pancen kaya mangkono. Goteke ngakathah nganti ripalungguhan iki durung ana pawongan ingkang bisa mupu wujuding swayembara. Mula kang saka iku Kyai kanggo nodhi sepira ketrimaning uripe Rama Regawa aku bakal ngleboni wujuding giri swayembara mentang langkap iki Kyai. Inggih Gus. Sumangga kula dherekaken mugi-mugi rahayu ingkang tinemu Basuki kang kaesti katekan ingkang dados gegayuhan. Sikra kang bala tumingal Punapata mirah ingsun
paten pas pakung mijil tuhu dahan tanpa karya sangkang rinemakan Gusti Yayi Lesmana kula wonten dawuh timbalan ingkang adhawuh Kakang Mas ora bisa dicacah akehe para raja miyang Narpati ingkang samya mupu sayembara mentang langkat parandene sak juga kewala tan ana kang bisa anjunjung Gandewa lajeng keparingipun paduka kados pundi Kakang Mas Yayi ujubipun Kakang leboni swayembara kejaba pun Kakang kegiwang kelawan Sulistyaning warni rekian Sinta nanging pun Kakang uga kepingin andadar kaprawiran mula rewang-rewang ngono pun Kakang kanthi srana puji dikir mantra rahayu supayane pun Kakang bisa kasembadan ing sedya mupu sayembara iki ya Yayi sendika ngestoaken dawuh Kakang Mas. Riwosnya sang Raden Rama jumangkah ing madyaning blabar kawat janget cinencang sinurak ger dening para raja miyang Narpati megeng napas lan ubus meminta sehing Bathara Luhung lon-lonan kang asta hamentang kang Gandewa sakala ana swara del jinunjung sinurak ambata rubuh pinentang Gandewa gumrit swarane saking rosane pamentang sakala tugel tel dadi loro Gandewa pusaka mantili dirja pating celinguk sangya para raja Narpati ingkang ngawuningane kasektenira sang Bagus dadya mangkono tumindake sang Rama Regawa akarya cingak kang samya mulat Hampo yo sorak maburahan sampo sajroning kan babela negara yo ayo aduh Bathara Gung kang amurwa bumi mugi keparengan paring pangaksama marang kawula kang tan bisa pilih jatuh krama yakti umat bisa
Yo jagat, yo dewa, yo bathara, anakku wong ayu Sinta. Kawula wonten pangandika ingkang dawuh Kanjeng Rama Prabu, layak to layak. Suarane nganti kaya bledhek 1000 nyamber suarane para raja miyang Narapati, tuwin sangyaning para kawula kang padha surak ambata rubuh. Ya merga saka cingak pating cengungu nggone padha gumun setahun jembleng serendeng kelawan wong kang anyar katon. Wangune satriya kang pekik ing warna iki kang bisa amupu wujute sayembara mantili. Inggih kaluhuran dawuh pangandika Kanjeng Rama Prabu. Nger. Mboten nama kula angkuh. Nanging katemben weruh pramila kula mitambuh sinten kisana ingkang kepareng rawuh. Nderek tepang Hangladiwana Sang Prabu. Nami kula pun Rama Regawa nggih Rama Wijaya, mijil saking negari Ayodya. Atmajendra Kanjeng Rama Prabu Dasarata. Ewadene ingkang wonten wingking punika kadang kula muda kekasih Yayi Lesmana Widagda. Lah dalah. Jagat wasisaning Bathara jagat. Wah, bejo kemayangan dene gesang kula badhe kinayoman dening Sang Hyang Wisnu. Awit wiwit linairaken brol saking Guwa Garba wonten titikanipun. Labet ucape para nguni kang sarta para pinisepuh bilih jengandika anak angger Rama Regawa menika dados sasananing Sang Hyang Wisnu. Sinta bejo kemayangan jeneng sira nini. Sinuwun lajeng kados pundi kepareng paduka. Waduh nger, waduh. Mboten dadak ngaping kalih dinten menika badhe kula dhaupaken lan kula borongaken anak kula pun Rekyan Sinta jumbuh kalian pawarta ingkang sampun sumebar. Bilih sinten kemawon ingkang saged mupu swayembara mentang langkap mantili. Kuwawa mboyong putri Mantili Dirja. Mongko kandening tumuwuh salami mung awas eling wonten tetembungan sawergung asirah janma mangsa baranga jengandika angger Rama Regawa. Sawetahipun anak kula pun Rekyan Sinta kula pasrahaken dumateng jengandika anak angger Rama Regawa. Ingkang dinten sakmangke sampun kasembadan mupu sayembara mentang langkap. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dosinuwun menawi kalilan ripalenggahan sakmangke kang putra Rekyan Sinta badhe kula boyong tumuju mring negari Ngayodya. Monggo nger, monggo Sinta. Kawula wonten timbalan ingkang adhawuh.
Ripalungguhan iki sliramu wis winengku ing kakung. Mula sipate wanita kudu bisa manut kelawan guru laki ingkang kuwawa ngayomi marang jeneng Sira Sinta. Inggih ngestakaken dawuh pangestu paduka ingkang tansah kula suwun. Pangestuku gumraja kaya banyu seduduh. Kalilan kula nyuwun pamit Kanjeng Rama Prabu. Nggih nggih. Paduka kanthi anak kula Rekyan Sinta liwat tepining lepen temuran ingkang wening toyanipun. Supados wening ingkang dados pebrayan handika nggih Kisana. Tumaling siji cengkolek sakone kurang rame amalungi Matandani wansine wajadan endah Bintang panjerina mencorong lewat ajar Mring projan melayu kumandang makarya Tumaling siji cengkolek sakone kurang rame amalungi Matandani wansine wajadan endah Bintang panjerina mencorong lewat ajar Mring projan melayu kumandang makarya Rikat lampeng rata tan pantara prapting sukuning arga ing wis manjing ana pagedhonganing rata temanten anyar nenggih Rekyan Sinta ingkang sampun kadhawuhaken dening putra Ayodya Sang Lesmana widagda wis mapan wonten pakusiran sineblak wani kanang kuda mobat mabit punang cambuk ngenani pok gantanging kuda kirik wulu jegrek kuping jepiping buntut jelentar weteng mlendong kuku manceping bantala ngemprang kaya kidang nglumba kaya ula naga dasar ingkang anyalirane kusir wujute sinatriya pramila banter genya ngendhalane rata sacengkang kaya ambah bantala ale ayo cumangka ambasi jen Alangi papa panggon kutuk Yesus Kristus Dalam doa sinar
Sino karta mrentah tamtu tamtune utama titi ana pawongan kang ngandhek lakune rata isanak sira iku sapa kowe durung tau ngerti aku ya aku kang kekasih Rama Bargawa aku putra Nata Ayodya putrane Kanjeng Rama Dasarata Raden Rama Regawa ya Rama Wijaya kekasihku Rama Wijaya kowe kondhang anake ratu duweni kasekten kang linuwih pinunjul ing apapak mrojol ing akrep aku krungu kabar sing bisa mentang Gandewa Mantili iki kowe ya dasar kaparanyata arep apa Rama Bargawa kowe bisa mentang Gandewa Mantili nanging yen kowe ora bisa mentang Gandewaku nganti putung kaya Gandewa Mantili aku durung gelem ngakoni yen kowe Rama Wijaya pengawakaning Sang Hyang Wisnu lan prabeda pusaka Mantili pinandhang Sang Rama Regawa ya angulati nyata pusaka ampuh kagila-gila ing kono dadi laku jantraning kodrat Gandewa Bargawastra murup kaya ana daya Prabawa kang linuwih datan sinung tembung angel tumrap Sang Rama Wijaya ginunturan kidung suci mantra rahayu Gandewa pinentang tugel dadya sawalang-walang mawa geni murup sak lumbung Bandung ngetok karo san kang pungkasan Grodha Sang Rama Regawa jiwa mancing ora ndugamana semono sing dadi kadigdayan weh Rama Wijaya ayo apa abamu kepeksa aku tegel karo kowe tibani senjata pamungkas wadung Kyai Parasu mbuh dadi apa
Umret suarane nganti kaya putung-putunga gendhewane. Kumlap mawa cahya amblerengi murep bedore nenggih pusaka pamungkas permati Sang Rama Wijaya. Nratas wadong Kyai Parasambyar mawur dadi glepung. Kuntala Akasa Gusti Kundala ing Parawa jimate kalima sabda prapteng Demak Nagari hanja jimatira nenggih lima sahadat prapteng Surakarta Nagri Jajimatira uang kertas kantining urip Sang Rama Wijaya aku njaluk pangapura ingkang agung teteping pangestiku ingkang blawur nalarku ingkang kuwur Bargawa kowe iku wong kang kesusu kesurung bramane kakung kaduk mawa kepanasen sumurupa ya Bargawa uripmu ingkang kebak kawengisaniku sayektine ora bakal ana pikolehe. Pancen bener yen wong darbe gegayuhan kang luhur mono kudu wani mbayar pitukon kang abot. Semono uga wong kang gayuh kasampurnan mau kudu lantip ing panggrahita tanggap marang keparenge ingkang gawe jagat. Tuladane kaya lelakonmu iku Bargawa ing atase sira gayuh kasampurnan nanging bareng ana coba tumeka ibumu laku bedang bapakmu ora jejeg adeg-adege Sentana Maespati akeh kang padha ngrusak pager ayu nuli bebutek kasatriyane wong atuwamu nalika semono sira ora ngeningake cipta luwih dhisik ora ngleremke panca indriya nanging agahan banjur ngamuk punggung kowe mateni pirang-pirang ewu satriya nganti akeh kang padha dadi korbaning kanepsonmu mataun-taun anggonmu dadi wong alasan uripmu kok iseni rasa memungsuhan
tumindakmu mbok lambari geting keburu sengit nganti dina iki. Upamata langkap lan wadungmu ora tak remuk, sira mesti isih kedlarung-dlarung Bargawa. Yen sira nyata kepengin golek dalan kasampurnan, dudu kono dalane. Nanging wiwit dina iki walien paningaling batinmu kang butek. Seramakno uripmu kanggo melu memayu hayuning jagat. Kasekten, kadigdayan lan kasucenmu mara gage wulangna marang darah satriya. Dimen bisa ndandani nalar kang bubrah, njejekake iman kang doyong. Aku percaya yen to sira gelem nindakake tuturku iki, ora suwe maneh mesti bakal ketemu kang mbok gayuh, yaiku mati sampurna jalaran diwiwiti saka urip kang sampurna.